Kandhane apa? Tar anak buah. Yo. Yo. Monggo Pak Muji. Juragan aluminium monggo lho Bos. Engko ya. Ini bukan elemen dia. Oh, lagune apa kono? Beda engko kono sing hae. Kono sing ora hae. Yuk. Janjane kowe ne. Uji Laras Campur Sari MS Studio WDW Sound System. Yuk Ayo Mas, kendangan Mas. Nyampe bawah.
Oh gak penak to. Sampai bawah. Elek lho delok elek lho lha mosok nyengkeng gak ngono yo. Mbak. Piye? Aku mbiyen mulai tarah elek, Mbak. Iya. Iki lajenganipun apa Pak? Dilajengne napa? Sing apik Pak. Pak Demuji apik. Iya. Janjane kowe nang ngendi?
Yo. Ayo. Monggo. Pak Yono yang putih. Mana Pak Yono? Pak Dejemati. Putih. Dulurku saka Medan yo. Oh ya. Tintul. Ana mobil. Ya kan aku karo parkir Iya. kok. Terus. Tanding.
pamundutan saking Pakde Jumadi. Pakde Jumadi. Yo. Monggo Pakde mriki yo. Ayo Mas. Monggo Mas. Ayo Bang. Ayo pasukan joget. Upama sliramu sekar melati kegukumbang hitam sari. Upama sliramu margi wong manis, aku kang bakal liwati. No, ayo dong. Rasa jagat raya akaling ana ukir lan samudra ora ilang mamanise aku dadi ati selawase. Loh, kok amplop kok kleru, Dek? Nah, kowe sing iki wae. Kayak kleru sumbangan iki. Ora. Aduh ta. Oh yo. Nek. Nggih. Oh, J titipan. Titipan. Ada ajeng HR yen mboten? HR yen, Dik. HE. HE. Ora teko nggon. Kei. Kurang banter ya. Kurang banter. HE. Ora teko. Panggah neh. ora. Banter neh yo. HE. Oh nggih. HE. Lho, Lho malah lemes iki yo. Nel, padha wae. Piye? Jogja lu sithik yo. HE. Lho malane roke iki. Wah, Pakde ki radong kok. Nalikane roheng wengi hatiku lam-lamen sira wong ayu. Nganti mati ora bakal lali lakae tangi mlaku. Hey, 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 hey.
Lah piye to? Pripun Pak Nek De? kowe gak payu. Gak payu aku. Mosok ngono nek balung tuwek aja. Ya wis kowe wae. Lho, Pak De dereng. Wis saprit. Dereng. Nalikane prahengan atiku Lamongan sira nganti mati ora bakal bagian nomor 2 ta? lakae disangi Pak De jenengan ki ora samundar mandir lho jemek-jemek ngene kok ngalor ngidul wae. Iya itu. Laraning larang ora kaya wong kang ngandang yo mangan ra doyan radina dolan ning omah bingung edel Windel ya aneh, jemek-jemek nyanyi yo ngalor ngidul. Suwe ora ketemu wong ayu gawe kandrunge atiku Medi joket. nak suwun rinten randalu pamujiku Masih yo lagi rekaman. rahayu Lanjut deh. lamiye dena-denai yo kene tak adu-adu kabare ora iso ora sore wong kelingan sak solawan mekaten Pak De Jumadi. Sampun Pak De matur Nggih, suwun. sekawan lelagon sampun katur, monggo gek kondur. Matur nuwun. Pak De. Ditentek kok terus kon kondur. Ya kowe kuwi lah gawe upakara wae. Lha iki buat abotke goleke sang MC iki ngene iki. Lah Wis sampean gak ngerti MC-ne. apa iki saktenane takdirku sing jawabke lho apa sliramu beda ati beda lambe cah-cah duet tok. Wis kadang mati rasaku kang mas rungokno tangisku Heeh. becike kowe lunga saka uripku Paribasan ranggen lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane bapak ibu wong ngene ngendi sepurane yen anak. gawe lara atimu. oke Spesial bos aluminium. Anaknya. ayo silakan aluminium
Spesial buat bos-bosku yang punya sebelah kanan. Monggo Pak D, arep bubar loh.
sing ngendi Jemblem sing kuwi Dik sing kuwi ngendi mosok gak ngerti Dik pancen ra ngerti mbok ya aja bingungi yo jemblem sing mbok gembol kuwi ayo Dik ayo toh Mas aku penasaran opo Dik sampean tutul lancar nyawang jajan enak jajanmu yo enak mong sari siji jenenge jemblem ayo Pak De jemblem ku jembleme super tak eman-eman masya wong padha ngiler jemblem ku super ake wong padha ngiler jemblem ku super ake wong padha ngiler ayo uji lara aku kepikiran sok kapan iso nyicipi jemblemu angen-angen tekan ning gun-gunan iso tak pangan sadurunge turu kaya wong sing ngidam telung bulan aku iki Dik ya ngidam jemblemu saupama kudu tuku larang ra duwe duit ayo wani ditarik Pak De dodol untu aku ngidam jemblemu jemblem sing ngendi jemblem sing kuwi Dik sing kuwi ngendi mosok gak ngerti Dik pancen ra ngerti mbok ya aja bingungi yo jemblem sing mbok gembol kuwi aku nyidam jemblemu Dik jemblem sing ngendi jemblem sing kuwi Dik sing kuwi ngendi mosok gak ngerti Dik pancen ra ngerti mbok ya aja bingungi yo jemblem sing mbok gembol kuwi satu buah lagu ngidam Luar jemblem biasa. sudah Pak De sembah nuwun Kok Pak De jumeneng go olahraga kali kula campur sari muji leres rau bayar Ibu semua
tinggal kapribaden ketimuran. Mengkode keri ing jaman Mbok yo sing elingke eling bab apa iku budaya pancene bener kandamu. oi oke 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 ayo Mel seru seru seru. Suara-suara tumandang suarane tunatuli kapena unine unine mong dranyo akibat renglan kentrong dipung suling segera kendangane. Baik, dengan berakhirnya lagu tadi, makanya sampai di sini perjumpaan bersama Muji Laras Campursari Pangasanipun Bapak Mujiono. Terima kasih rekanan kerja untuk MS Studio, untuk audio sound system WDW, juga warga setempat. Terima kasih keluarga besar dari Mas Angga. Salam sehat selalu, berkah barokah dari Allah Ta'ala. Jumpa di lain waktu bersama Muji Laras Campursari. Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah.